perasaannya rambut kasih ya. Iya. Sebab ora tepung kiri rasa penasaran kang timbul maring hasrat sanubarina Raden Sangsang. Iku seestuna perasaan sing sejujure, perasaan sing tulus mbayu. Perasaan apa memangnya Kang Mas? Mimit pertama Raden Sangsang nyawang rambut kasih. Raden Sangsang naro perasaan, naro katresnan maring rambut kasih mbayu. Tresna? Ya. Perasaan cinta? Kakange demen maring rambut kasih. Dudu guyon ucapannya sampean? Dudu cuma sekedar guyon. Dudu cuma abang-abang lambe doyo. Lamun estu sampean demen sukalan tresna marang isun rambut kasih. Isun wong wadon rima kan Mas. Temenan? Tak terima cintane. Maksudnya rambut kasih duweni perasaan kang pada. Karena perasaan kula uga pada ning sampean. Doyo. Dalem. Langkah waktu sing indah iwal ning saat saiki. Disaksene sumliwire angin bantaran kali Cigambreng. Alunan suara merdu manuk kang sumabur dadi saksi. Lirik ibalate wulan lan lintang ning dinaiki. Ijinaken Raden Sangsang ngutarakaken salah sawiji kidung manggala kita. Gambaran perasaan tresnane Raden Sangsang maring rambut kasih mbayu. Bakal tak sumpingaken pan kakang apa sing dari ucapan lan pangandika sampean. Utarakaken janji lan bukti apa sing pantes gawe percaya maring perasaane rambut kasih. Dudu cuman sekedar janji tapi bukti kang pasti. Sampean aja cuman ngomongnya baik, janji bakal ngawin mengkone ning rambut kasih. Kakang pasti janji bakal ngawin maring rambut kasih. Apa iya? Sumping akan janji nepan kakang doayo. Bakal tak sumping akan pan kakang. Jalan beli. Beli diomong sing sore tak papi. Oh ora ya wis. Pribon pribon. Mangga mangga. Koje beli beli jalan. Iya. Jadi ganti bae. Apa bae sing penting bisa jadi saksi cintane kita wong loro. Jawab diri kita.
Putri KNJ, Putri KNJ, Putri KNJ, Mamai Rosi, Mamai Rosi. Oke, di stok dingin buat kabel yang nasi nyabut.